dingei perang kon perang kuwi Mas. Perang dikon perang ning Amerika. Terus jawabku senjatane opo wong? Tentara Jawa tur nek ming wong sakmene iki ya ora kanggo 2 menit aku lek njawab kan ngono Mas. Nah, senjatane ning dalam dada. Senjatanya di dalam dada. Terus maksudnya bagaimana? Terus diwejang-wejang ngono ni wau. Gini. Daya niku ndamel pernapasan nggih soalnya. Nggih. Termasuk nulung-nulung tiang ngoten, Mbah? Ya nggih, niku sebagian yang nganggo tenaga dalam. Nggih, delok-delok, Mas. Nggih. Nek wong disantet wong iki mesti menggunakan tenaga dalam. Kok dek wingi wong Blitar niku lho. Pripun? Disantet tonggone. Nggih. Ya mriki. Terus. Nggih, terus kula obati. Wonten perubahan, Mbah. Nggih. Nggih, sekali saking YouTube niku ngendikani piyambake. Nah, mboten enten tiyang sing ngriki terus, Mbah, kula nyuwun rawuh ronteke, Mbah, ngoten. Mboten enten. Kula gak oleh Mas Aroni. Mboten asal. Malah engko nek canum-numan malah dikira kurang ajar. Terus. Kecuali kok pasukan negara. Lah, niku baru. Badhe perang, badhe nopo ngoten. Nggih, ngoten niku. Mungkin nek dianu wak malah gak karu-karuan wak. Nggih. Perang ngene negarane kudu aman ae. Ra tentrem. Terus niki wonten pertanyaan, Mbah. Ilmu rawar rontek niku murni energi ilahi nopo campur tangan jin ngoten terus e? Ya asli saka ilahi, Mas. Sebab iku kudu topo nek jin niku namung ikut-ikutan. Nggih. Bukan dari jin. Nggih. Langsung saking Allah. Nggih. Tunggale lembu sekilan. Ngoten niku. Nggih. Ngoten niku. Dan niku tetep laku nggih, Bang. Yo nggih. Lah jin juga membutuhkan. Oh. Padha nggih. Jenengan pas damel saipi angin nika. Ten gini pelabuhan Ratu sak lintune ten gini pelabuhan Ratu napa nanti jenengan cacak ten pundi ngoten Mbah? Ya kene Bogor namungan. Mriki Bogor. Nggih. Pinten menit, Mbah? Pinten jam? Seprapat jam, Mas. Seprapat jam. Sini Bogor 15 menit. Iya. Nah, dari Bogor ke sini saking yo 15 menit. Nggih, damel niku malih. Iya. Niku sone mimpi-mimpi. Nah, niku nek ten gene pelabuhan Ratu kan ten gene napa segoro. Nah, nek ten gene Bogor ngriki. Iki ya kuwi biasa liwat dhuwur. Lah nek ning pelabuhan Ratu kan liwat Banyu. Uga ambles ngono to. Tapi jenengan pas kados terbang ngoten niku merem napa? Ya biasa melek, Mas. Biasa melek ini. Set pomo matek kelurung ngono ya Mas. Nggih. Are ning Gunung Salak misalnya. Bumi iki koyo diputer. Ser. Iku wis nyut ngono. Saking Bogor niku mendarate ten kriki ten pundi? Ya wis liwat awang-awang kok. Nggih, mendarate maksude ya ning asale budale kok kono nyeblok ya ning kono neh. Oh. Ten iku namungan. Kados dadi saka Bogor terus kok kene nang Bogor digowo ning rono-rono gak iso. Oh, mboten saged. Mboten saged. Karena niku kaitane kalih tugas menawi. Nah, PP carane mingan nggih. Nggih. Misale badhe didamel kepentingan pribadi ten pundi ngoten mboten nggih, Pak? Ya mboten. Mboten. Lancar lah coba. Yo suwi-suwi yo ora kanggu. Mboten nggih. Kados wau kan asal dikir utawi amalan saking Kanjeng Sunan Kalijaga. Mm-hmm. Terus nek sing saking ten ngene niki, kanggene Pak Karno disukani amalan nopo? Ditambal nopo ngoten maksude? Ya dingei perang kon perang kuwi, Mas.
perang dikon perang ning Amerika. Terus jawabku senjatane apa wong? Tentara Jawa tur nek ming wong sakmene iki ya ora kanggo 2 menit aku lek njawab kan ngono Mas. Nah, senjatane ning dalam dada. Senjatanya di dalam dada. Terus maksudnya bagaimana? Terus diwejang-wejang ngonten iki wae. Gini. Ngoten niku. Niku menawi wonten tiyang betahaken dasane jenengan ngoten niku, tetep jenengan koordinasi riyen kalih Pak Karno. Yo nggih. Kono gak ngijini yo gak. Mboten wonten jenengan. Yo gak oleh, Mas. Tegese upama dolar ya. Kono tidak yo ora iso oleh, kon njaluk gak oleh. Okay. Tapi nek ngono ya, silakan wis jupuk. Nggih. Gampange ten niku lho. Mbah, kula kok angsal kabar terus e riyen niku wonten tokoh nasional, Mbah. Kula mboten sebut namine, Mbah. Nggih. Tokoh nasional, tokoh politik, enten masalah terus nyuwun jenengan bantu. Nah, niku leres napa mboten, Mbah? Mboten saya sebut nami mboten napa-napa. Tokoh, nggih, tokoh nasional, partai politik tertentu, gadah masalah nopo, terus dalu-dalu, ngriki, sowan, njaluk tulung, dibantu nyairaken nopo, ngoten nate nopo mboten? Mboten tau, mboten nate. Mboten nate. Nggih. Kula nek sing sajake meragukan kula ya wega, Mas. Oh, ngoten nggih. Sebab iku kula seneng lungguh koncone akeh. Oh. Nah, niki to. Endi seneng ayam tentrem. Iya. Terus kok sakniki bangkake tutup sedanten nggih, Bang? Tutup, Mas. Menawi mboten tutup, menawi mboten tutup. Niku napa namine bangkake nggih? Misale kula, kula pengen utang petah yatra, saged utang ten bangkake? Iso, Mas. Pripun carane, Mbah? Ya mararana karo syariat slametan ya apa. Oh. Apa ke budane kono? Karena nek pawange ya kan. Oh, jenengan ate ngertos tiyang sing utang bengkak. Ya dhisik tau ngutang niku. Oh. Utang niku tiyang. Ngutange Jogja niku. Oh. Wis tahap keempat niki mungkin. Lah niku kena kasus gara-gara bis niku ya. 40M. Lah bise kan akeh niku. Terus kebingungan arep dodol apa-apa san we. Terus ketemu kula nang Jogja niku ya. Nggih. Teng Gunung Kidul. Terus omong-omongan gini poniman niku. Golek utangan bangkoib niku wau. Amprane 70M. 25 tahun lunas. Bayar. Niku bayare pripun, Mbah? Ya pomone utang diterne rene ning mriki. Nggih. Iku mbayari teng mriki. Walah. Didelek mriki diserahne ya wis. Engkang ngetraken niku berarti gaib. Ya nggih. Ya pasukane Siti Ajar. Oh. Nggih niku. Diupahi pinten ngoten niku jenengan ngetraken griko riyen, Mbah? Kula mboten njaluk upah niku. Budhe tak ter jawabne karo pelawangane namung ngoten. Teh mboten enten efek ngoten niku. Mboten enten. Sing penting nyaur. Nggih. Ane mboten saged nyaur. Ya mat, ya dikon rono kon nyambut gawe ning kono paling. Oh. Ten niku. Nangure ngoten niku saged diangsur ya. Ya nggih ben taun, Mas. Mulan njaluk 20 taun. Oh, nggih. Kata tak dereng lunas niku. Nggih. Wah, wonten nggih ternyata Bang Gaib wonten niku. Enten bener enten saya itu. Berarti lak wonten petugase mboten riko. Yo nggih lah lamulane. Dadi Kodim, Koramil. Nggih enten. Piyambake wonten niku dari nggih dari sego kados kula njenengan wonten niku. Yo nek. Lah nek masalah makame kula gak tahu. Oh nggih. Deliti nggih. Ya mung wonten nggih lengkap sedanten nggih. Perkantoran Polres enten Polda enten. Oh nggih niku. Mboten nyabu sih. Saestu niku. Saestu. Ya pengen ngerti nggih. Barangkali
mungkin nek pun kapundhut niku tiyang nggih. Tetasi urip malih Mbah berarti. Nggih. Witen alam niku berarti. Nggih, tapi uga takon tinakon. Oh. Terus dibutir ron mawon. Nggih. Waduh, luar biasa niki. Tapi anu nggih, Mbah. Nopo menawi badhe mendhet-mendhet cotro ngoten jenengan pun radi wegah nggih, Mbah nggih. Wegah mboten kalih riyen nggih. Oh ya gah pokoke gah ya gah. Gaya nabot. Nah nggih. Terus mboten wareg tak ngingoni keluarga. Percuma kan? Niku. Nggih. Tapi kuwata-katane tiyang niku masalahe sakniki utang ya, Mbah. Nggih, utang gawe-gawe dhewe. Nggih. Bang. Kaya mbayar ndek dhuwit ora bayarne. Nggih. Umume. Terus iso nglanggar.